putu-putuku Pandhawa lan aja nganti gawe kagol kogelan penggaling putu-putuku Pandhawa. Wektu dina iki Eyang Ming Wirata bakal paring bebungah lawan sira kulup para Pandhawa. Paring bebungah ingkang werdinipun kados pundi? Pundi? Kula wonten paring adhawuh. Aku ngerti. Yen to niatmu kepengin muktekake kelawan anak-anak kuwi wis kewajibaning wong tuwa. Nanging Gandeng Astina iki wis ana regemananing para Sata Kurawa. Tan wurung yen to Pandhawa bakal nyuwun marang negara Ngastina iki mengko mesti bakal dadi daredah. Mira, aja nganti dumadi daredah antaraning Pandhawa lan Kurawa. Eyangmu bakal ngaturake saperangan wewengkon negara ing Wirata. Nanging isih wujud wana gung liwang-liwung. Mongko wana kuwi gawat kliwat wingit kepati satu para satu mati jalma mara keplayu. Senadyan eyangmu wae saksuwene aku dadi ratu ning negara Wirata, durung tau sepisan wae aku tetinju marang wana mau. Wondene wana ingkang gawat kliwat mau aran wana Marta, ya wana Mrentani. Ing mapan ana ing kidul kulon wewengkon negara ing Wirata. Lah, wana Mrentani utawa wana Marta mau ndak paringake marang para Pandhawa, ya anak-anakmu kabeh supaya dadi darbeking Pandhawa. Nanging gandeng isih wujud wana bebondotan. Alas mau babatana yen perlu anak-anakmu yasa negara ana ing wana Marta mau. Sawise bisa yasa negara nggonen mukti sak anakmu Kunti supaya aja tansah kowe nyuwun marang negara Ngastina lan kowe nanjihke kelawan kewajibaning anak-anakmu tumrap negara Ngastina. Yen pancen anak-anakmu sembada dadi utawa yasa negara ning wana Marta, wana Marta wewengkon mau tak paringake marang anak-anakmu tandha tresnane yange ing Wirata kelawan putu-putuku para Pandhawa. Kunti Talibrata kagat risang kapirango rinanggul kinempit kambit dosang reknaning bawana